Ini merowo mati pindah we girap-girap. Nyamane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni wong rekoso. Saya. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ketok mung aku legane ngati. Anggar saiki. Ya dasar para nyoto Bagong. Kan belani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Ndi mabur, jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur, mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani bablas iki. Lagi piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Sinchan wis metu. Sinchan jasmu. Ya salahe ra omong-omong. Nek ora ya omong-omong dadi kula niku ora pancen kisingan ora. Piye iki? Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndorowati tak wanenane kok, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Yo sing salahke aku meneh iki kok Dan. Ngopo kan? Didhawuhi karo Siwa Ndorowati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe iki wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggu naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane gone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa lho Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Garukaca lan Mak Cilik Setyaki. Ngono Dimas. Yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya sarbudane Karangkadempel. Lah Siwa Ndorowati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndorowati. Malah iki kowe melu kewirangan, kowe melu isin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndorowati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong, syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga juning Bumisik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas.
nggih. Wis kowe bali yo. Ana mulai senene bapak. Lho kok senene bapak mergane kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak Karawelang payung Tunggulnaga pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau dadian saka Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tanpa beda kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 wis ning mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Mosok tenan aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mboten kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa Tumbak Karawelang. Sing niku payung Tunggulnaga. Kok kaya gada lagi mingkup. Nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka 3. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka 3 kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu. Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Ndara Tasena. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi mihating Kakang Semar mau? Sayekti ora mau mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa berat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada Tumbak Karawelang lan payung Tunggulnaga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka 3 mau. Kok ora Bu. Sampun ngantos nggadahi panyokara bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe tak kanthi nang kene iki mung bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis ora gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyango Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka 3. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Kresna Senayang manggulung mentolaken dewe kamanira kanggo mitirane ngastane ngasta. Lajeng kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika Paduka Janaka kula memparing adhawuh. Tunggunen ning kene. Aku tak golek Pintasraya supaya sampeyan nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating nata Ndarawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka. Mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Nomo sidam. Sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Perkencang warudaya Pak Pong Bu bolong kali jedhe sawar sing gawe. Prawidi. Mula kayiwangan kalos benter. Sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara. Ingin suwan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Dalah menika kadidene Kresna. Menawa sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren
Kresna sowan ngabiyantu Kresna Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Radu. Mugi kasekicak nanggen jenengan ndika lenggah. Lha niki sampun boten kirang prayogi. Kresna padha arjo sak pranta kita. Ih, Pulun. Tansah punangan kawidadan ring sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumenging mabekti kula kunjuk. Iya. Kula makarya bombong tias sulung. Ora lihat pangestu wonten menapa marang jeneng Para Kulup Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ing ngarsa ulun. Mula dadi matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih Pulun. Kala menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan nglawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Karawelang payung Tungganaga tuwin pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kiai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumungkul Kakang Semar diambirat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampi pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta. Najan para Pandhawa lair batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Jenenganipun titanging tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos manahipun ingkang wayah pun Kresna mbok menawi niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana mukup pusaka Ngamarta III menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kagatri sang kapirang urunangku kinempet kampet dosang reknaning bawana Mastuna musidam sekaring bawana langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah oning Madyapada niat Kakang Ismaya mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal ruwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang, mula lamun sakrepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak Karawelang payung Tungganaga sartaning pustaka Jamus Miang Jimat lima sada. Mekaten Pulun. Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk payasaking Paduka Wang Adi Pulun kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sakmangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika Pulun. Iya suruh titing ati-ati duga-duga digawa. Durga kula mendika ngadhawuh Pulun. Nderek Kresna wayah ulun bebantu marang Putripating Nata Ndrawati. Kula ngesnaken dawuh kula nyuwun pamit matur masilang sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune Kresna apa dene kita Durga. Nuwun sewu lho Di. Mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten. Kula menika kami tuwaning kayiwangan, menawi wonten barang ingkang bengkong wajib kula jejegaken, menawi barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken. Menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan ajrih menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mula lajeng damel-damel perkawis Kakang Rada kula sampun mangertos namung semangkuna kula boten badhe andha keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak Jara Kresna menika titising Wisnu. Kula samangke dipun tonton kemawon.
sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngunduk wong pakarti. Dalah iki. Kula kok mboten dungkap dhateng keparang paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titipriksa kawontenipun lampan wonten Karang Kadempel. Iki monggo dilodheraken. Monggo Kakang Rada sarangan Kanjeng Rayi. Iki monggo wonten maring adhawu. Nyotosan Hyang Jagat Giri Prating ngawus ngideni kawan karsaning pun Kakang Parang Paduka. Kala dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembatan muka pusaka 3. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandhakaken gunung tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Menurut coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupian dinulis jero panen grigit tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajangi. Lajeng kepareng Paduka wis to. Pun Kakang niat ora wujud nata Ndrawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ngene bakal Giri Goda katentremaning Semar Badrangi ning Karang Kadempel. Oh nggih, kula kandhut ndereke mawon kok iki. Dadine Siadi iki pancen lahir batin karo pun Kakang. Nggih. Koko Prabu kula namung nderek kersa Paduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu. Dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon muga pusaka teliyan perlu digiri Goda piye carane ya. Ayo Kakang tak derekake. Ayo Yayi. Jawa tata gati wisraya Indriaksa sara maruta Pawana margono radal Ibu Betari ingkang abdi pun Jaramaya cemadung dawuh kula pun maling raga cemadung dawuh kula pun maling sukma cemadung dawuh tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan mriprayangan lalu banas mating kleng-kleng balung ngatanda kabeh ora tak wiji mbaka siji pengarepamu ya kuwi Jaramaya wonten dawuh entuk paling Hyang Jagat Giri Pratingkah nalika semono nata Ndrawati sowan kepengin Giri Goda marang ancas gawaning Semar wektu dina iki pasang ya katuju ngene dene aku entuk palilah melu Giri Goda marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih kabeh budal menyang Karang Kadempel susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembahe mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala. Nggih ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun Prawadya Bala minjang menapa ora ketang sing mobil trolitan mulai mangkat dina iki ya Jaramaya kanthi wadya basa akeh. Nggih. Nyuwun pamit masihan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma. Wah ya tinggu penutup ya gayeng ki mau jenenge caping gunung cara Madura ki matur. Ya di pundhut semenese le gara-gara terus ya terus kelakon dhisik kae ndara-ndara Pandhawa wis padha rawuh ning Karang Kadempel Bagong ya dikongkon ya wis mulih. Ayo ya dirampungi sik critane ya. Bapak Bendara kula Den. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Kakang Semar ndak tumpuk. Ora pangestu tanpa nono. Nggih kula pun dinggo jimat. Semar ndak tumpuk. Dibos bodho-bodho dipol. Nggih Den. Wonten apa kok sami rawuh wonten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semono nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Karawalang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Apa sira tampa Kyai Semar? Sampun.
sampun kula tampi Ndara. Malah sakmangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sakmangke saged kinarya anggen kula hambirat Sukerta ing badhe tumandhuk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa lawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lakon ing Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Semare katon prayatna samuriras eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi Kilar-kilaran ing talatan ilang lintang Bima Sekti yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika Ndara. Iya Kyai Semar. Bumi kunjing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risa ngawe gandum sabarang katulu wukir moyat mayik saking jas baliwur kakek Semar aku sing prapto kek Kyai Semar aku sing prapto Kyai Nayantaka aku sing prapto Kyai Semar lancur Pandhawa Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Gareng slamet. Loro gareng aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya terus aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinangan ing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isi ya. Dendam apa? Gatotkaca kae mau ngugol ndasku lho, Tru. Apa iya? Untungnya ndasku lentur. Disukur ora apa-apa. Menginger. Diapura. Saiki wis di Nyapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai. Ayo. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wis ngopo ngapura apa? Kowe tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wis antuk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titinginana kowe. Apa, Gong? Titinginana. Titinana kok titinana. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Orang pandang bulu ada bulunya dipandang. Asli. Sampeyan tenapa Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semono aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning mergo kakene Semar gone bakal mbirah sarana pusaka telu. Mula aku karo kakang kanca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogyakarta jenenge merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teko. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara. Kula tak ketemu karo bapak sampeyan.
Boyo nganggo diseseke sik terus. Oleh nyuwun tong enceng tung tung cek tok. Ana yo rasa dadak sesuk-sesuk torong penabuh iki yo nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iya. Ah iya. Ndara Garut Kaca ku jebune paling dhuwur dhewe ya ning. 173 kok nggih ta, Jan? Iya. Murantasina iki 128. Murantaja iki 141 nggih. 141 sing dicek jenengmu iso. Wong 141 tenan cendhek banget. Tenan mung padha prastu kuwi. Ha iya. Ning yo sing praitno ngati-ati rek. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula karo aku wajib suruh titing hati-hati, aja ning paningal lahir tok, ning paningal batin diwengake. Lho, Tru, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Lah mesti mlebu-mlebu e. Paningalku batin ayo wis kerjune ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu hati-hati rek nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Nggih, monggo mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton. Ora ginjang rusang mawe gandrung. Ucap kabutan kok semanten. Ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semono prapteng Karakadempel. Sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing Rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antarsena wau. Oh, lah tenan kok, Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajahe mungsuh iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti nglarak Kakang Garukata. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karakadempel. Hati-hati, Tru. Ora ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak lur kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, ya iki kok demit tenan iki. Monggo pawawan rampung-rampungan jadilan to, Tru. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Wah, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe ngalamun ngono. Ngopo iki, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malik? Gong, kowe sadar ora le? Ora bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawista yen kowe ingkang mateni aku. Dimasaku ki ngono apa Yai? Kakang dinggone wong sing kurang tanggung jawab. Bangsaning jin berkasaan ngenggo raganing kakang mulosoro Kakang Garukata. Aduh. Adikku Garukata piye? Ora apa-apa, Kang. Ngono semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu, Kang. Wang motor aku kowe iki ngapa le? Wis kowe iki ngapa kowe kasupan to wis. Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke.
Waduh. Idoni bareng ya. Setan. Sulke ora we. Sulke ora. Sulke ora. Sulke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Sulke ora, sulke. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo, sulke ora. Sulke ora. Ora sulke. Ora sulke. Sulke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Sulke ora. Sulke ora. Dia nambune, Tru. Lados pirang dina ya. Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk Jopo Matra bapak ora? Manut gam. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Ndorontosena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira dhewe ora lahir batin ning wangi Ndoroto. Yo, Dewangi yo. Anane aku ora gelem males. Mergo jane aku ngerti. Lek aja kebangetan kaya ngono to, Lek. Mbok sampean ki mikir, sampean ki menggali. Sampean metung. Kakekne Semar iki labuhane tumrap sampean wis akeh. Apa sampean percaya karo ngendikane Wa Prabu Ndorowati, ngeboti Wa Prabu Ndorowati ngiwake karo kakekne Semar? Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraya kok dadi tekan semono penggalihmu, Lek. Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampeyan ngamuk kaya niku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Bujleng-bujleng iblis anak padha cek-cekan. Adikku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel ya. Ndi Semar, yen pancen ora duwe niat sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta, mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka. Petro apa? Ndara Antasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Wreka. Jenenge Jajal Wreka. Bapak wis tau Jajal Wreka?
Jajal sapa? Jajal rokok mau? Kuwi jeneng kok jajal-jajal ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta jajal rokok tak sawangi Panakawan ngantos ate lho Pak. Iso. Mereka den prayitna semuris eko balik ditiyongi latala Semar. Durung tau durung tau tepung lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang apa ora jeneng wong kaluka. Ngartasi aku ming derajate ngaceplik kok sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Yo pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka ketelu. Tumbak Kalawarang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karangkadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar sapa Ngamarta iki wit negara rung dadi tekan saiki aku sapa Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta iki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning jin. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njaga negara Ngamarta. Ning aku ora tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki jin ya udu. Kowe iki buta ya udu. Lairmu buta ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa Pak? Strewet menengo kowe. Kok menengo kowe ora isruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Darawati to sampean. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasmu bakal mberat pegebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar ku urip ning alam padang jejering menungso. Saapik-apike menungso mesti tau tate tumindak ala, sak ala ning menungso mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Wang Maha Nasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora ndek niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh ngomong. Nek enten napa-napa kaliyan sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong
mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula budidaya supaya mbirat pacoban niku kula wau. Kaya dene kula weruh ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomo. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun, ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki mangpresani. Nata Ndarawati kali Senjata Cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten? Mang titeni nek niat kula elek Senjata Cakra mboten ajeng luwal saking kancing gelung sampeyan. Nek niat kula apik mboten katabetan rasa. Senjata Cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni Ndara. Waduh. Kakang Semar aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, Senjata Cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungso. Iya, Kyai Semar. Yen aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Iya aku manunggal kan para Pandhawa. Mengke kala mangsa senjata kula kondurke Ndara. Iya, Kakang Semar. Kok mung ditambahi Senjata Cakra niku piye? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet singsaring Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinaing Senjata Cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter dasmu. Iki mencane wong bingung. Kudu kepiye meneh? Betari Durga singkire. Tak singkirke kaya ngopo? Kyai Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing uta dituntut, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngestokaken dawuh. Arsa madangi jagat tumungu-mungu panen sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megalan gunung paripurna Ndara mesake lenuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Yo. Purnaning gati mugi-mugi sedaya manggih raharja niring sambikala ayem tentrem kebaing ngarukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Yo Semar. Nek wonten lepas kula sakanca nuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan. Sura Sudira Janing Kang Rat. Suh berasut kaping ladar mastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih. Kula nyuwun pamit. Nek wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten Ndara.